kowe lek nek tak omongi yo njot, mulai saiki kowe gak usah sobo songsongan. Apa maneh dolanan pura? Uang nuruti seneng kuwi ora enek enteke. Terus-terusno kowe lek pengen kere selawase. Patah wong seneng ki larang regane, Dul. Masih aku entek-entekan adol omah sampai dadi kere, ra masalah. Sing penting aku bahagia, seneng bendino awur pura. Ngono yo njot. Piye to Dul iki? Lah terus pas awakmu seneng-seneng karo pura ngono kuwi, mosok belas ra mikir bojomu. Bojo piye to, Dul? Bojoe nomor 27. Sing penting iki pura. Hidup pura. Itu bojoku. Hidup pura. Bojoku. Pura. Bojoku kuwi pura. Kowe kadhisik wis tau tak omong to. Kok marahi bojo kurang genah. Oh dancuk iki bang nyelani aku to wei. Dancuk dhewe. Eh kira, eh gono ayu eh.